أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini hati kita semakin lembut, hati kita semakin baik ya. Meskipun ilmu bertambah, tauhid bertambah, ketika kita mengenal tauhid, semangatnya kuat, namun hatinya tetap harus lembut. Karena apa? Dakwah itu harus diiringi dengan ilmu. Jadi nek dakwah gak diiringi dengan ilmu nanti akan salah. Jadi orang-orang yang kadang-kadang bersemangat di dalam berdakwah karena tidak diiringi dengan ilmu akhirnya salah. Sebagaimana kejadian yang kemarin yang ditangkap polisi itu. Yakni kejadian apa itu nyadui sajen nggih. Iku dakwah tapi salah nggih. Dakwah tapi salah keliru. Nggih, carane mboten ngoten, meskipun itu suatu kesyirikan yang nyata menurut kita, nggih, kita tahu itu kesyirikan yang nyata nggih, karena persembahan kepada selain Allah adalah bentuk dari kesyirikan. Namun ada adab-adabnya, ada tata caranya nggih, sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Ini perlu sering disampaikan dikarenakan apa? Dikarenakan orang-orang yang kenal sunnah, orang-orang yang kenal tauhid, kadang-kadang itu nek gak diiringi mbek ilmu, gak diiringi mbek mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhirnya salah kaprah nggih. Pokoke asal bener, pokoke melok-melok duwe ilmu pokoke. Nek wong sak njabane kita kadang-kadang pokoke ngene, kita malah melok pokoke. Ya, akhirnya kan ya repot juga nggih. Jadi kita harus mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Bagaimana dulu nggih, banyak juga sesajen di Ka'bah nggih. Nang Ka'bah akeh sajene kuwi biyen. Dadi nang Ka'bah iku ana 360 berhala. Nggih, di semua berhala itu ana sajene. Ning Ka'bah lho, ning Masjidil Haram. Rasulullah tawaf di situ, Rasulullah beribadah di situ, di sekitar Rasulullah ada berhala dan berhala tersebut ana sajene. Cara ning kene ning masjid kene dikuasai wong-wong sing seneng ngekeki sajen, wong-wong sing ngultusno tokoh misalnya kan, reca-reca sing ning gone Ka'bah kan tokoh kan asline. Tokoh biyen maune digawe gambar terus akhirnya digawe patung. Nggih, tokoh-tokoh iku diselek ning gone pinggir-pinggir Ka'bah, dikeki sajen. Dikei semacam sembelihan, kadang nyembelih ning kono juga, dikei semacam apa buah-buahan, makanan-makanan di situ. Nek cara kene nek cara kene dikei takir, dikei enek greng ngono iku. Nek cara kene. Ya kan ngono. Iku ning gone Masjidil Haram, Mbak. Jadi Rasulullah tawaf ning kono, Rasulullah beribadah ning kono. Cara ning kene masjid, terus ana patunge ulama misale, umpama wong wis masjid wis dikuasai ulama, wis dikuasai wong-wong sing ngultusno ulama misale.
Wis dikei gambare ulama, terus dikei patunge ulama, terus dikei sajen malah nisan. Ning jero masjid. Iku kita tetap beribadah di masjid. Gak apa-apa, mulane nek ana kebid'ahan, ana kemaksiatan di masjid, kita di masjid pun sebenarnya gak masalah. Yang salah itu mereka bukan kita ngono lho. Mulane wah nek masjid ana kebid'ahan di akhirnya gak gelem mlebu masjid, keliru. Gak ada masalah, itu masjid itu Baitullah, yang berbuat kesalahan di situ itu urusannya dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Rasulullah ning gone Masjidil Haram, ning gone Ka'bah tetep tawaf di situ, tetep salat di situ, tetep beribadah di situ, padahal ada banyak apa? Sajen, reca-reca, patung-patung sesembahane kathah. Ya ikulah makanya kita harus mencontoh Rasulullah. Kenapa Rasulullah ambek Umar bin Khattab sing keras ngono, kenapa patungnya gak disaduki? Kenapa, Pak? Belum waktunya. Karena apa? Karena itu wilayah kekuasaan orang lain. Misalnya ning kene ana sendang sing dikeramatno, dikek sajen. Sampean mesti kenal nek iku roh secara nyata bahwa secara ilmu nggih, secara ilmu sunnah Rasulullah, secara ilmu Islam nggih sing hakiki itu adalah kesyirikan, sampean gak oleh ngaret-ngaretno. Mergo apa iku kekuasaane orang, bukan kekuasaane sampean. Bahkan nek zaman saiki meskipun sekelasnya petinggi misalnya, itu belum mampu karena secara umum masyarakat itu keyakinannya masih seperti itu. Petinggine di demo didono Pak umpama ngorat-ngaretno niku. Nggih mboten? Nggih to? Berarti iku jenenge belum waktunya. Mulane Rasulullah SAW sampai 13 tahun di Mekah, bahkan kemarin itu ning gone Ushul Salasah dikeki apa? Dikeki wis entuk syariat salat selama 3 tahun di Mekah iku salat di dekate berhala. Bayangkan salat di dekat berhala lho. Begitu sabarnya Rasulullah SAW untuk berdakwah tauhid nih. Ora langsung dihancurno Pak, padahal iku cara kun fayakun nggih saged, tapi memang Rasulullah itu memberi contoh secara syariat nggih. Secara syariat belum waktunya, secara syariat belum mampu nggih. Nah, akhirnya sampai Rasulullah hijrah ke Madinah nggih ta? Hijrah ke Madinah. Terus apa iku tahun ke-6 Hijriah Rasulullah bermimpi ibadah umroh ke Mekah. Akhirnya Rasulullah mengumpulkan para sahabatnya dan juga orang-orang sekitar Madinah, kabilah-kabilah sekitar Madinah sampai mencapai 1.400 orang untuk pergi umroh ning gone Ka'bah. Posisi Ka'bah isih akeh recone, Pak. Itu pun tidak boleh masuk oleh orang-orang Quraisy. Boleh masuk, Pak. Akhirnya timbul ana perjanjian Hudaybiyah, ana Bai'atur Ridwan nggih. Perjanjian Hudaybiyah juga akhirnya dengan perjanjian itu Rasulullah disuruh kembali ke Madinah oleh orang-orang Quraisy. Wong Quraisy malu nek sampai musuhe Islam iki mlebu Mekah nggih, gak iso ngalangi. Akhirnya dihalangi dengan perjanjian Hudaybiyah. Akhirnya kongon balik, pokoknya tahun ini tahun ke-6 Hijriah harus kembali ke Madinah. Lho wong Islam 1400 balik, Pak. Balik nang Madinah. Nggih balik Madinah dan boleh datang ke Mekah untuk ibadah umroh 1 tahun kemudian. Akhirnya tahun ke-7 Hijriah baru 1.400 orang ini yaitu umroh ning gone Mekah dan umroh selama 3 hari di kota Mekah. 3 dina Pak ning kota Mekah ning sekitar reca iku beribadah. Tidak ada satupun nggih reca, tidak ada satupun sajen sing disempar. Dinjarno. Nah inilah ilmu. Iki ilmu. Kita kayak yo ngono sampean ning gone sampean sik ono kesyirikan model piye njarno. Kita apa dakwah apa man ra aming kumungkaron fal yughayyiru biyadihi iki nek mampu memang wis berkuasa. Nggih. Fa lam yastati fa bilisani sampean tuturi tanggane sing wis akrab-akrab dituturi, sing wis kena dituturi. Nek sing gong kena dituturi, fa lam yastati fa biqalbi ingkar nang jero ati sampean grundel gak seneng wong ku kesyirikan iku wis apik. Nggih to? Nah, akhirnya setelah 3 hari umroh Rasulullah kembali nanti ning Madinah, kembali Madinah dalam keadaan aman. Reca-reca gak ono sing disenggol, Pak. Mesti gak roh. Mulane mesti gak direkam, mbeno wae gak masalah. Yang penting kita mendakwai orangnya nggih. Jadi Rasulullah tetap mendakwai mereka, tapi gak merusak sesembahan mereka. Nek merusak piye akibate? Ya akibate timbul kisruh, Pak, sebagaimana Nabi Ibrahim ketika ngrusak reca dibakar hidup-hidup, Pak. Gitu. Padahal Nabi Ibrahim itu atas wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah kita pentingnya nggih berdakwah itu dengan ilmu, harus hati-hati. Sampean juga seperti itu, misalnya ning lingkungan sampean iki banyak kebid'ahan. Terus sampean terang-terangan tentang kebid'ahan tersebut. Ya, belum waktunya.
Kita dakwah sedikit demi sedikit ning nggone keluargane, ning nggone kancane sedikit demi sedikit. Nek belum waktunya itu akan menimbulkan kericuhan, akan menimbulkan pertengkaran dan akhirnya apa? Akhirnya nek cara ning negara kita akan sampai kepada laporan dan penjara kan ngoten. Nggih to? Nah, nggih nek ning kene sampai ngono ning zaman Nabi Ibrahim gak ngono dobong malahan kan ngoten nggih. Jadi harus hati-hati meskipun kita semangat tapi harus hati itu ditatangi. Hati itu ditoto, digoleki tenan bener enggak carane ngene iki kan ngoten ya untuk berdakwah itu. Berdakwah itu piye sithik kan kita mendakwai orang piye sithik wong gelem, piye sithik wong paham. Lane dengan cara sebaik mungkin aja ambek ngenyek, ya aja ambek nyeneni nggih. Bila perlu nih misalnya yang kita dari tokoh kita bertanya saja. Mbah, ngene iki sak ngertos kula nate ngaos kok ngeten dos pundi kan ngoten. Meskipun dia ini gak bisa menerima tapi mereka akan berpikir terusan mosok iya akhirnya kan cari-cari kan suatu saat nanti bisa jadi sing kita tanya itu dapat hidayah karena cari-cari kok langsung mung ning kono tokoh mbok tuturi ya enggak saged to Pak. Misalnya sampean niku wong biasa terus ning kono ana tokoh sing tokoh kebidahan terus mbok tuturi iki bid'ah iki Mbah Yai misale ngono ya arah-arah nampa to Pak. Tapi nek sampean takoki, dekne akhirnya berpikir goleki dhewe, suatu saat nanti bisa jadi mendapatkan hidayah. Itu termasuk adab di dalam berdakwah. Kemarin kita bahas masalah apa? Masuk surga tanpa hisab, tanpa adab nggih. Yakni orang-orang yang masuk surga tanpa hisab, tanpa adab adalah nggih, orang-orang yang benar-benar bertauhid, benar-benar tauhidnya murni, bersih, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala sepenuh-penuhnya. Ya bener-bener bertawakal sampai-sampai apa sampai-sampai njaluk disuwuk gak gelem. Jadi wong-wong sing gak njaluk disuwuk ning gone wong liya iku termasuk untuk kategori masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Mulane kita meskipun saiki misalnya isih biasa njaluk disuwuk, suatu saat nanti kita harus tetap berubah nggih. Harus berubah, aja njaluk disuwuk wong nyuwuk awake dhewe, ndonga njaluk ning gone Allah dhewe. Ben apa? Ketika kita meninggal nanti kita sudah terbebaskan dari ketergantungan kepada makhluk, kepada orang lain. Yakni kita hanya tergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berdoa saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek diijabahi doane alhamdulillah iku karunia dari Allah Subhanahu. Nek gak diijabahi iku jenenge ujian. Mergo apa disuwung liya padha wae kadang diijabahi kadang mboten sami mawon. Mulane sampean gak usah bergantung wah nek gak disuwuk Mbah Jalak misalnya. Oh itu berarti sampean sedikit banyak masih bergantung kepada orang lain sehingga tauhidnya kurang kuat. Nah, jadi wong-wong sing masuk surga tanpa hisab tanpa adab tapi tauhidnya kuat makanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, gak njaluk apa gak njaluk diruqyah, yakni gak njaluk disuwuk nggih. Ambek apa neh? Gak njaluk diobati mbek kai apa? Besi panas. Tapi gak besi panas biasa, besi panas nek kai zaman orang-orang dulu itu besi panas yang juga pakai suwuk. Ya dadi wonge duwe suwuk, duwe ilmu nggih, ilmu cara Jawa enek kadang diarani ilmu gembolo geni, dadi wong kira-kira dicos gak krasa panas kan ngono. Dicos gak krasa panas, nek panas wong ora wani berobat, Pak. Dicos gak krasa panas. Mulane tukang kek iki memang dekne memang ngecos wonge dicos gak panas tapi penyakite mari. Ya, mergo iku ana ilmune. Mulane iku termasuk sesuatu yang menjadikan tidak bisa masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Ketika kita bertobat dan kita hindari selanjutnya sehingga kita meninggal nanti sudah tidak seperti itu. Dan juga orang-orang yang tidak bertatoyur, yakni bergantung kepada alamat tanda-tanda alam, nggih, bergantung. Ana ula liwat, nggih, apa? Ana ula liwat terus gak wani budal ning pasar misalnya. Apa budal ning pasar ana ula liwat balik. Iku dene termasuk tidak bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Tawakale berkurang, tauhidnya terlukai, tauhidnya ternodai. Mulane gak iso masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Nah, kita berdoa semoga termasuk yang ngaji di sini atau yang mendengarkan kajian ini besok ketika menjelang meninggal sedikit demi sedikit hilang kesyirikan, hilang apa itu bergantung kepada selain Allah sehingga masuk surga tanpa hisab, tanpa adab kan ngono. Iya karena apa kita tetap harus belajar terus Pak karena kesyirikan itu nek gak belajar gak ngerti Pak. Mergo syirik iku ana syirik jali, ya syirik jali iki syirik sing jelas. Terus ana syirik khafi, syirik sing samar. Terus ana syirik akbar, syirik gede, ana syirik asghar, syirik sing cilik. Ya sing didakwahna Rasulullah SAW pertama iku syirik akbar. Engko terusan
bertahap sedikit demi sedikit akhirnya syirik asghar pun diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sahabat-sahabat Nabi di awal-awal dakwah Rasulullah itu masih melakukan syirik asghar, masih. Tapi syirik akbar sudah dihilangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedikit demi sedikit sahabat Nabi sendiri selama 13 tahun ditambah 8 tahun 13 tahun ditambah beberapa tahun ning Madinah itu masih melakukan syirik asghar. Termasuk syirik asghar sing khafi sing samar iku ucapan, Pak. Cara ning kene mungguh cara gak mbok tulungi, Pak, aku gak selamat. Iku termasuk ucapan kesyirikan, Pak. Samar toh? Samar. Aku mungguh gak mbok tulungi, Pak, gak selamat. Ngono iku termasuk ucapan kesyirikan asline. Iku diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir-akhir apa dakwah di Madinah. Kata-kata bersandar selamat ning gone wong liya iku termasuk ucapan kesyirikan meskipun hatinya merasa ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala, itu termasuk syirik asghar nggo. Mulane awake gak ngono, alhamdulillah ditolong Allah nggo, berkat bantuannya sampai nek ngono masih boleh. Karena apa uga kok misalnya aku monggo gak tulungi, wah gak selamat tenan, Pak. Gak ngono memang iku jatah wis selamat, gak ditulungi wong kuwi tetep selamat. Bahkan kadang-kadang misalnya apa ditabrak aja motor ternyata dorong karo wong liya, wah selamat akhirnya gak sido ditabrak. Seandainya gak ana wong kuwi mang Allah iso nyelametno dengan cara yang lain, itu hanya sebab saja. Mulane gak boleh menyandarkan nikmat kepada makhluk. Iku masuk kategori syirik asghar mungkin. Mulane bahaya nggih. Mboten ngertos nek mboten ngaji mungkin teng kitab tauhid itu sampai akhirnya dibahas mulai dari syirik akbar yang awal-awal sampai nanti syirik asghar, syirik khafi, syirik yang samar. Mulane kita berharap dengan ngaji terus ini nanti kita bisa masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Itu harapan besar kita nggih. Kita harus berharap besar karena apa? Karena banyak nggih, Pak nggih. Akeh nggih sing masuk surga tanpa hisab, tanpa adab kemarin kae. Piro? 70.000 orang nggih, setiap 1.000 membawa 70.000 lagi. Ditambah 3 genggaman dari genggaman Allah Subhanahu wa taala. Kowe roh sapirake tidak terbatas. Bisa jadi semuanya umat Islam itu bisa jadi masuk surga tanpa hisab tanpa adab kecuali yang tidak mau saja. Yakni yang tidak mau mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka-mereka yang memang berharap mampir-mampir neraka kondisi lah niku kan ngoten iki. Tapi nek sing kita berharap masuk surga tanpa hisab tanpa adab, insyaallah nanti kita akan mendapatkan itu dengan jalan lain meskipun tidak dengan jalan barisan yang pertama. Yakni sing tauhidnya benar-benar kuat 70.000 orang itu barisan pertama itu. Terus membawa yang lain, membawa yang lain terusan lagi diimbui karo Allah Subhanahu wa taala. Kita berharap optimis wae lah, kita husnudzon sampai Allah Subhanahu wa taala, tapi yo dengan berusaha yo ngaji, ya ibadah kan ngoten Bang nggih. Ojo kok berharap tok kan ngoten nggih. Tapi berharap harus ada imbangannya. Kemarin hadis ini sudah selesai nggih. Saiki fihi masail Pak nggih. Fihi masail nggih, fihi nggih. Ing dalem iki bab ana pira-pira masail, yakni kesimpulan lah intine. Al-ula utai kang pertama marifatu maratibin nasi bit tauhid nggih. Mengetahui nggih tingkatan manusia di dalam bertauhid, yakni tingkatan manusia di dalam bertauhid itu berbeda-beda. Antara kula kalih jenengan kalih sampean bisa jadi berbeda tingkatan tauhidnya nggih. Tingkatan tawakal ning nggone Allah Subhanahu juga berbeda-beda nggih. Sesuai keilmuan masing-masing dan sesuai keyakinan ketakwaan kepada Allah masing-masing tadi. Jadi enek tingkatan yang pertama yakni masuk surga tanpa hisab tanpa adab sing 70.000 orang itu ya yakni benar-benar bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus ada yang di bawah itu, di bawahnya lagi sampai ono sing kecadoan syirik asghar nggih. Tapi nek kecadoan syirik akbar itu wis masuk kategori keluar dari Islam, enggak ada harapan lagi. Tapi ketika kula meneliti nggih orang-orang tua kita dahulu kebanyakan mereka itu jatuhnya ning nggone syirik asghar kebanyakan nggih. Jarang sing ning nggone syirik akbar nggih. Asaniyatu ta kang nomor 2 makna tahqiqihi nggih. Yakni apa maknane apa iku pemurnian tauhid nggih. Jadi arti dari pemurnian tauhid yakni bertawakal kepada Allah sepenuhnya, meninggalkan bergantung kepada orang lain, meninggalkan nggih bergantung pada orang lain yakni gak gelem disuwuk nggih, gak gelem minta disuwuk, ambek gak gelem minta diobati dengan dan juga tidak bergantung kepada makhluk yang lain juga dengan tatoyur nggih. Nah, itu termasuk pemurnian tauhid nggih. Asali satu tegang nomor 3 sana'uhu subhanahu ala Ibrahim bikaunihi lam yakum minal musyrikin nggih. Yakni pujian Allah Subhanahu wa taala terhadap Nabi Ibrahim nggih.
bahwasanya Nabi Ibrahim itu tidak termasuk orang-orang musyrik. Jadi Nabi Ibrahim itulah nabi yang kita contoh, yakni tentang masalah memerangi kesyirikan. Namun di dalam hal nggih ngapai apa berhala itu kita mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah berkuasa lagi berhala lagi dihancurkan. Tapi Nabi Ibrahim mboten, dia ngantek diobong nggih. Ngantek diobong. Dia ngobonge ngantek saking gedene nggawe geni, Bang, ngantek diuncalno nganggo ketepil. Nganggo semacam ketepil ngoten, diketepil nompung. Mengko dekne ape nguncalno wong sing ape ngukum dhewe wis panasen kok dodoan saking gedene geni. Secara logika kecemplung langsung mati ngono ya. Nah, cuma karena iku apa Nabi Allah Subhanahu wa taala mendapatkan mukjizat, ya api disuruh dingin oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya narukuni bardo wa salaman ala Ibrahim iku nggih. Ar-Rabi'atu kang nomor 4 tanauhu ala sadatil auliya nggih. Pujian Allah Subhanahu wa taala nggih terhadap apa? Pemimpine para wali. Sapa Pak pemimpine para wali sing kene dimaksud? Bisalamatihim minasyirki. Napa? Pimpinane para wali ning kene para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat Nabi Muhammad pimpinan para wali sak donya sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi pimpinannya para wali. Jadi Abu Bakar, Umar, Utsman itu pimpinan-pimpinan wali ku. Wali-wali sing ning Jawa, sing ning kene iki sak ngisore kabeh. Tapi kenyataannya kuburane apik-apik wali sing ning Jawa ambek sing ning gone sahabat Nabi. Ya, di rumah tapi era kaprah kuburane padahal wali-waline kepolone wali sing nomor 1 mboten nggih. Maka kepala wali sing nomor 1 sing ngrumat isih wong Ahlus Sunnah wal Jamaah sing ngerti perintah Nabi Muhammad SAW ittiba, yakni dilarang membangun kuburan kan nggih. Nah Rasulullah SAW ayujas sosol kubru. Nggih, Rasulullah melarang apa membangun kuburan ya. Jadi melarang apa iku mengapur kuburan ayujas sosol kubru wa ayyuk ada alaihi, melarang apa iku duduk di kuburan, wa ayyubna alaihi melarang bangun kuburan, baik bangunan semen maupun bangunan kayu nggih. Wa ayyuk taba alaihi malah ditambahkan melarang juga menulisi. Saiki malah dikai kaligrafi macam-macam kan ngoten. Jadi intinya di situ bahkan di kitab Fathul Qorib itu dijelaskan dilarang mengambilkan apa tanah dari luar tanah kuburan itu sendiri. Ditambahi gak oleh sak onoke kuwi. Jadi sak gundukan misalnya bar tinggo nguruk kuwi kan dikai blabak biasanya kan. Otomatis ngunduk ngene ya sak gundukan itu aja boleh. Gak oleh dipekno lemah kok liyane. Meneh dipekno krikil kok kali dikek kono. Mboten Pak, mboten Pak kekno wedi dikek kono mboten Pak. Barang ku teng Fathul Qorib nggih, teng gone takrib, kitab takrib nggih. Kitabe orang-orang Nahdliyin juga sebenarnya cuma mereka itu mbok piye engko disarahne akhirnya malah berubah dari aslinya kan. Jadi gampangane kitab iki tak terangno aku tak tambahi, mau diterangno liyane tambahinne asline ilang malah ngono. Ya, asline ilang. Jadi ditambahi nggih, ditambahi yo gak entuk. Jadi timbeno apa adanya dari situ nggih. Kecuali nek memang ambles yo ditambahi hanya boleh sejengkal saja kan. Ambles memang iku mandorot nggih, ambles engko ngare kejeglong kan ditambahi sejengkal saja itu masih boleh. Tapi nek wis keadaan normal biasa tidak boleh nggih. Fathul Qorib Al-Mujib. Jadi Fathul Qorib Al-Mujib iki kitab takrib yang terkenal itu. Riyen nate kula kaji teng dalem riyen. Jadi apa wayustahul qabru wala yusannamu. Ngono. Jadi wayustahul qabru wala yusannamu wala yubna alaihi. Ku ning gone kitab takrib ngoten lafate. Oh malah jelas. Wala yusannamu. Dadi gak oleh didhuwurno. Jadi apa iku kepolone para wali iku malah kuburane malah biasa nggih, malah biasa nggih. Nek wali-wali sing ning kene masalahnya kan masyarakate nggih. Dadi umpama waline memang mboten salah nggih. Mboten urusan mboten salah. Waline tenan niku mboten salah. Sing salah sing bangun ngoten nggih. Sing salah sing bangun nggih. Dadi
Menghormati wali wae kok ngenteni nek wis mati lagi dibangun apike ngono. Zaman uripe melarat dimbeno. Dadi wong-wong sing zaman uripe rata-rata wong sing dadi wali sing kuburane dibangun rata-rata zaman uripe wong kan zuhud, Pak. Wonge zuhud nggih, gak patek seneng donya, prenggane ngaji ibadah, nggih omahe wae kadang elek nek zaman ki biyen omahe sesek malah kiai ki biyen niku bareng mati, omahe dibangun apik era kaprah, kan ngoten nggih. Nah, nek pengen bangun di zaman saya urip wae lah. Wong sing ketoke sing ngulang ngaji kiai sing ngulang ngaji ikhlas gak patek gelem dibayar, nek pengen bangun kulo bangun omahe kan ngono. Tata sing apik kan ngono. Nggih, Pak nggih. Mau matoh nek gelem ngono, jos iku. Amal jariah tenan niku. Musolane sing elek banguno kan ngono. Nggih, aja nek wis mati lagi dibangun sing apik kuburane. Iku melanggar sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane kuburane Rasulullah sallallahu mboten bangunan, Pak. Jadi kuburan Rasulullah mboten. Jadi sing beredar ning medsos ana bangunane ana kembange niku mboten kuburane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masih biasa kuburane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma dipagari dinding oleh pemerintah sana kan. Pagari dinding. Masih biasa kuburane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi. Ya. Bertempat di kamar ya, ning kamare Aisyah pada waktu itu Rasulullah meninggal ya karena para nabi itu dimakamkan di tempat di mana dia meninggal. Jadi Rasulullah meninggal bukan di dalam masjid itu, bukan tanah masjid itu. Jadi tanah Rasulullah sendiri yakni kamare Aisyah. Jadi kok meskipun nggone Masjid Nabawi bukan berarti iku kuburan di masjid, mboten, iku tanah itu tidak diwakafkan untuk masjid. Masih tanah pribadi. Mulane dipageri itu tidak masuk kategori masjid. Ojo digo pedoman gak apa-apa kuburan nang jero masjid, nyatane kuburane Rasulullah nang jero masjid. Mboten niku kamare Rasulullah niku. Dan tidak pernah diwakafkan menjadi masjid. Sampai sekarang statusnya masih kamare Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ngono. Kamare Ibunda Aisyah masih statusnya masih itu, enggak status masjid. Mulane aja tertipu nang ngarane gak apa-apa kuburan ning jero masjid, mergo kuburan Rasulullah ning jero masjid niku keliru nggih. Enggak pernah tanah Rasulullah sing di kamare Aisyah itu diwakafkan menjadi masjid, tidak pernah. Memang itu menjadi kuburan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo salah paham. Sing beredar ning medsos gak ono gambare gambare jare makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bohong niku, mboten niku. Jadi Allah Subhanahu wa taala memuji kepolone pimpinane para wali yakni para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bisalamatihim minasyirki nggih, dengan selamatnya mereka dari kesyirikan. yakni para sahabat Nabi itu selamat dari kesyirikan. Di awal-awal dakwah diselamatkan oleh Rasulullah SAW dari syirik akbar, kemudian di tengah-tengah dakwah diselamatkan oleh Rasulullah dari syirik asghar, syirik khafi, syirik-syirik yang samar. Al-khamisatu kang nomor 5 kaunu tarkir ruqyati wal kai min tahqiqit tauhid. Yakni apa iku keadaan orang yang meninggalkan ruqyah nggih, meninggalkan minta diruqyah dan minta diobati dengan kai itu termasuk pemurnian tauhid. Nih sampean pengen memurnikan tauhid setelah ngaji ini jangan pernah minta disuwuk rasa teko ning dukun. Nggih, meneh nek dukun nggih suwuk asli lah, bener lah, gak usah teko, sampean belajar nyuwuk awake dhewe ndonga ning Allah Subhanahu wa taala. Nek aku marai Al-Fatihah mawon pun cukup luar biasa nggih. Al-Fatihah, Nas, Al-Falaq pun cukup. Nggih muga Al-Fatihah 5 quri'alahu untuk apa dia dibaca. Nek sampean pengen mantep neh tuku banyu Zam-Zam. Muga banyu Zam-Zam 5 syuribalahu. Ya dadi yo maca Al-Fatihah yo ngombe banyu Zam-Zam insyaallah manjur nggih. Sing penting sampean ya yakin nggih. Umpama gak manjur iku diuji Allah bersabar nggih. Nek kula lara enak nggih suwi wis ndonga tapi urung mari-mari. Nganti saiki nek tanggo mergawe ngene iki wis metu lho, keringet ngene iki rasane anyep. Jadi mergawe gak oleh keras-keras kula. Angger jam 10 jam 11 mergane pasar iku sirahku wis ngelu. Wis ngelu wis dadi isek lara. Ya wis ndonga kula, tapi memang dereng dikabulno dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang ada penyakit-penyakit kadang-kadang ndonga pun gak dikabulno karena apa? Dosanya mungkin masih banyak. Untuk menghapus dosa-dosa tersebut, untuk membersihkannya nggih. Jadi kula niku ketika tak rasano memang nek bar sakit itu rasane iman iku bertambah nggih. Jadi alhamdulillah dadi sampean kudu iso ngrasakno nek bar lara, nek pas lara iku iso kudu iso bedano iki lara siksaane Allah ta lara nebus dosa iku kudu iso ngrasakno nggih.
Mergo nek lara iku ujian iku berupa apa iku nebus dosa iku biasane kita dengan diuji iku semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, semakin ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek ketika diuji malah tambah lali, malah tambah muring-muring, malah tambah bendu, malah gak eling Allah Subhanahu wa taala, iku nandakno iku azab kan ngono. Dadi kudu dieling-eling. Dadi nek ketoke kena ujian lara utawa kena ujian misalnya apa iku ekonomi angel ndak sampean tambah blarah, iku nandakno iku mono azab kanggone Allah Subhanahu wa taala. Dadi diuji angel iku kudune malah perek ning nggone Allah Subhanahu wa taala. Ora malah tambah blarah. Kadang-kadang kan tambah blarah wong digawe angel, wis tak rewangi salat urip isih ngene. Ya iku termasuk dhek berarti entuk azab kanggone Allah Subhanahu wa taala. Kudune ndak. Kudune malah eling ning nggone Allah Subhanahu wa taala. Jadi kayak malam Jumat ngaji pertama kayak aku esoke sakit neh, Pak. Ditakdir karo Allah sakit neh, jadi gak kelar Jumatan kula Jumate. Sakit meneh dadi kula buk nganti jam 3 sore nembe enteng lagi kelar budal jamaah maneh ning masjid. Ya alhamdulillah memang isih diuji Allah, mungkin isih dibersihno, semoga-moga dibersihno sampeyan apa iku men bersih dosane. Dosa kita itu banyak nggih, dosa-dosa sing samar sing wong liya gak ngerti nggih kathah nggih. Asadi satu tegang nomor 6 kaunul jami'i litil kal khisali wa tawakkul. Yakni apa iku yang mendasari nggih, semua itu yakni meninggalkan iku mang lho, meninggalkan ruqyah, meninggalkan minta diruqyah, meninggalkan minta diobati dengan kai, meninggalkan tatoyur nggih. Semua itu sikap dari semua itu nggih. Huwa itu adalah at-tawakkul, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing mendasari itu tawakal, Pak. Sampeyan wis tawakal ning Allah Subhanahu wa taala gak ngarah eling wong liya. Artinya apa lara wah ngene iki cara disuwuk Mbah Jala misale ngono. Iku termasuk sampeyan tawakale kurang. Ngoten nggih. Jadi nek sampeyan lara ya ndonga ning Allah Subhanahu wa taala. Nek sampeyan iso kelar salat nggih, sujud ndonga njaluk ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean diuji kangelan sujud njaluk ning gone Allah Subhanahu wa taala iku termasuk tawakal nggih. Tawakal ning gone Allah nggih. Jadi apa menguatkan tauhid dengan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah nek iso leren akhire mantep mbek dongane dhewe, akhire perek ning gone Allah Subhanahu wa taala. Aja Allah iku aja dikiasno kaya menungso. Ya kadang diwasno manungsa yo nek ndonga dhewe awak dhewe isih ngene. Awak dhewe iku kaya nek misale madhep nang gone presiden nek budal dhewe gak ora iso mesti lewat wakil. Ya lewat wakil ya. Lewat wakil, lewat Pak Menteri dan Allah tidak seperti manusia. Jadi Allah iku aja mbok apa? Aja mbok kiasno ambek presiden. Allah aja mbok kiasno misale ambek tokoh sing kira-kira petok angel ngene mboten. Jadi Allah itu beda dengan makhluk. Itu keliru, kadang-kadang ngiasnone keliru. Ngiasnone keliru nih. Jadi dikiasno keliru nggih. Akhire yo repot dikiasno keliru. Jadi akhire nek gak lewat Mbah Wali, nek gak lewat wong-wong saleh gak marem. Ya mboten, kudune kita budal dhewe ndonga dhewe muga Allah ud'uni astajib lakum, ndonga ning aku. Allah gak ngongkon ndonga lewat kuwi ngono mboten. Ndonga ning aku nggih. Udhune astajib lakum. Pokoke kita harus bersemangat langsung ning gone Allah Subhanahu wa taala. Aja mbok anggap Allah iki kaya presiden angel dipethuki nek gak wong perke presiden. Mboten seperti itu. Dadi Allah itu beda dengan makhluk. Akhirnya sampean kaya-kaya nyamakno Allah mbek makhluk angel dipethuki kaya presiden kan ngoten. Keliru niku. Ya kados sing teng grup masalah niku apa iku masalah Allah tidak bisa ditunjuk dengan arah kan ngoten nggih. Tidak bisa ditunjuk dengan 6 arah, di atas, di bawah, di kanan, kiri, apa itu depan belakang tidak bisa. Itu karena apa? Karena mereka mengkiaskan dengan analogi mereka dengan makhluk. Nggih, engko nek Allah nek di atas lak koyok makhluk iso bertempat kan ngoten. Allah iku laisa kamitsli syai'un nggih. Mulane ning gone apa iku Rasulullah ketika budak Muawiyah bin Al-Hakam nggih. Muawiyah bin Al-Hakam arep dimerdekakno nggih, ketemu Rasulullah ditakoki karo Rasulullah sik nggih. Rasulullah takon ning gone budak Muawiyah bin Al-Hakam nggih. Dadi budak wedok iku nggih. Nah, karo Rasulullah ditakoki nggih. Aina Allah jare Rasulullah.
Di mana Allah? Loh, jarene ning ngene grup kan gak oleh kan tanya di mana Allah. Padahal Rasulullah bertanya kepada budak Muawiyah bin Al-Hakam, "Aina Allah?" Di mana Allah? Budaknya jawab ya, "Fis sama." Di langit. Rasulullah gak ngingkari. Hadis itu, mulane akidah Ahlussunnah wal Jamaah harus berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi aina Allah, di mana Allah? Fis sama. Jarene budak Muawiyah nggih. Terusan Rasulullah bertanya lagi, "Man ana, siapa aku?" "Anta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nggih, jenengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jawabe ngono. Terus jawabe Rasulullah, "Atikha fa innaha mu'minah." Bebaskan dia karena dia budak yang beriman. Anak hadisnya toh. Jadi ini boleh memang seperti itu. No, ojo kok wah berarti Allah itu ora bertempat kaya misalnya Pak Jokowi jadi presiden kan ngono kan? Jadi presiden masa apa njongok tok terus kan ngono. Berarti dia mengkiaskan Allah dengan makhluk juga. Enggak boleh nggih. Jadi enggak boleh umpama Allah misalnya Ar-Rahmanu 'ala arsy istawa iku ya sesuai nggih keagungan Allah Subhanahu wa taala, enggak boleh ditanyakan bagaimananya nggih. Jadi apa yaliku sing patut ning gone Allah Subhanahu wa taala. Dadi apa iku istiwae iku sing patut ning gone Allah Subhanahu wa taala. Kan terserah Allah Subhanahu wa taala, kita tidak tahu. Ojo dikiasno ambek misalnya presiden duduk di singgasananya atau raja duduk di singgasananya. Mosok Allah koyok raja ngono kan. Nggih mboten niku berarti ngiasno ambek makhluk, berarti keliru maneh. Kita ikut sesuai yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, wis berhenti di situ nggih. Nggih. Ya, dadi nonton dalile, dadi gak usah kuwatir gitu. Dadi aina Allah fis sama, man ana anta Rasulullah SAW atikha fa innaha mu'minah. Ya, bebaskan dia karena dia wanita yang beriman kan. As-sabiatu tekan nomor 7 umku ilmi sahabati nggih, dalamnya ilmu sahabat. Lima rifatihim nggih, karena pengetahuan mereka para sahabat annahum bahwasanya para sahabat iku lam yanalu nggih. Tidak akan mencapai sapa para sahabat dalika yang mengkono-mengkono masuk surga tanpa hisab tanpa adab nggih illa bi amalin kejaba dengan amal. Jadi sahabat ilmune dalam sekali, mulane mereka bertanya kepada Rasulullah dan berdebat sesama temannya, sapa sing kira-kira masuk surga tanpa hisab tanpa adab. Mungkin wong sing amale ngene, mungkin wong sing amale ngene, kan berarti mereka paham bahwa orang itu tidak bisa masuk kategori ini tanpa amal, sehingga mereka bertanya, sehingga diberitahu oleh Rasulullah SAW bahwa amalan mereka itu adalah mereka tidak minta diruqyah, tidak minta diobati dengan tidak bertatoyur, yakni orang-orang yang bertawakal penuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Atsaminatu kang nomor 8 khirsuhum alal khairi, semangat para sahabat di atas kebaikan. Jadi para sahabat sangat semangate, yakni pengen roh wong sing masuk surga tanpa hisab tanpa adab, dan mereka ingin menjadi sehingga untuk mengamalkan amalan-amalan tersebut. Jadi insyaallah sing terdepan tetap para sahabat. Atas yang itu kang nomor 9 fadilatu hadil ummati bil kamiyati wal kaifiyati. Keutamaan umat ini, yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil kamiyati. Apa kamiyati? Kelawan apa iku jumlah, yakni kuantitas. Kuantitas jumlah umat Muhammad itu banyak, kathah nggih. Terbanyak di antara seluruh umat nih. Wal kaifiyati mbek kualitas nggih, kondisi, yakni kualitase umat Muhammad itu juga baik. Mulane sing masuk surga tanpa hisab tanpa adab banyak sekali, karena apa? Umate iku kuantitase iku akeh, terusan kualitase iku apik, tauhide umat Nabi Muhammad iku apik kan ngene. Ya, jadi yang paling banyak sapa kae umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terus umatnya Nabi Musa. Al-asyiratu tekan nomor 10 fadilatu ashabi Musa nggih, keutamaan sahabatnya Nabi Musa alaihi salam. Jadi termasuk sahabatnya Nabi Musa keutamaannya setelah sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak. Al-hadiyata asyrata utawi kang nomor 11 ardul umami alaihi. Yakni telah ditampakkan nggih beragam umat alaihi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beragam umat ditampakkan
kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni bahkan ada nabi yang tidak mempunyai umat. Atsaniyata asyrata utai kang nomor 13 anna kulla ummatin tusyaru wadaha ma'ana biha. Bahwasanya setiap umat nggih iku tusyaru dikumpulno sapa kulla ummatin mau, setiap umat mau wadaha dalam keadaan menjadi satu ma'ana biha bersama nabinya. Jadi umat sombene kabeh dikumpulno dadi siji bersama nabinya nggih. Mulane sampean gak usah terteror, kowe nek gak melok kiai iki somben ke nglumpuk ambek sapa, gak usah terteror. Nggih, gak usah terteror. Oh, jarene wong sing ombe dikelompokno ambek kepala-kepalane iku nglumpuke iku ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo apa? Mergo al jamaah ma wafaqal haqqa wa in kunta wahdak. Yakni Ahlussunnah wal Jamaah iku sapa wae sing cocok mbek al haq, cocok mbek Al-Qur'an, mbek sunah Rasulullah sallallahu meskipun dhewean. Yakni dhewean lah dia somben ngumpule awor Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja terteror. Dadi terteror kowe nek gak anut mbah iki somben ke mono nek digiring mono kabeh dikumpulno ambek pemimpine dhewe-dhewe. Pemimpine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh marorono kabeh. Kan ngono, nggih. Dadi umpama sampean dhewean lah, misalnya ning desa dhewean lah, ora ana masalah somben sampean ngumpule ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga padha dikumpulno bersama nabi mereka kan ngono. Jadi gue pedoman gue al jamaah ma wafaqal haqqa wa in kunta wahdak. Jamaah iku dhewe apa iku sapa wae sing cocok mbek al haq, yakni Al-Qur'an mbek sunah Rasulullah SAW meskipun dhewean iku wis diarani jamaah. Sampeyan dhewean lah ora ono kancane lah. Misale sak masjid iki gak ono sing cocok mbek sunah lah, sampeyan tetep budal ning masjid meskipun liyane gak cocok lah. Gak ono masalah. Mergo masjid ini Baitullah, omahe Allah kok sing tak ndone ngarep mau. Jadi sampean niku somben tetep misal sak masjid iku gak ono sing cocok mbek sunah Rasulullah, sampean somben tetep ngumpul melok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gak usah kuwatir. Santai wae. Gak usah kuwatir. Dadi wong Ahlussunnah wal Jamaah iku enak santai, gak usah kuwatir. Dhewean lah ra apa-apa. Nggih. Asalitsata asyrata nggih. Oke, mangasenanya ta ya. Asalitsata asyrata nggih utahe kang nomor 13 kleru wau nggih. Qillatu manistajaba lil anbiya'i nggih. Sedikitnya orang yang menjawab yakni mengikuti para nabi. Jadi saiki sing mengikuti sing paling akeh mengikuti Nabi Musa sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyane saiki-saiki nggih. Ana sing mukur 10, ana sing mukur 3 4, ana sing mukur siji, ana sing gak ana blas. Ar-Rabi'ata asyrata utahe nomor 14 annaman lam yujibhu ahadun ya'ti wahdah nggih. Bahwasanya orang yang tidak nggih diikuti satupun dari umatnya maka dia datang nggih, datang besok di akhirat di hari kiamat itu sendirian. Nabi ana sing teko sendirian. Nek kita ya ndak mau dakwah ana sing melo lawak dhewe ya tekone bareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau. Ada kan ngumpul ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muga aja dikiasno awak dhewe misale dakwah gak ana wong sing mengikuti somben teko dhewe mboten. Kowe ora nabi. Kan ngono. Kowe gak nabi, dadi memulai ana ustaz, ana kiai dakwah ora ana sing ngikuti lah, somben dhewe teko tetep bersama orang banyak, ini bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mbek para sahabate mbek kabeh sing melok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gak dhewean, aja dikiasno ngono kaya-kaya dhewe nabi wae. Kan mboten. Nggih? Mboten nggih. Kaya nabi wae dikiasno kira-kira wah somben mono budal teko mbek jamaah dhewe-dhewe kaya nabi wae kan ngono. Mboten nggih. Dadi kita teko somben bareng-bareng ngumpul ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga kok ngumpul dhewe-dhewe niku mboten. Ya punjere tetek ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Urung ana sak jam ya. Jadi sak jame memang mulaine jam 6:04 nggih. Saiki wis urung ya ditutupno. Ngelayang nggih mang nggih. Terusno mawon iki sampai bare niki nggih. Al-khamisata asyrata utahe kang nomor 15 samaratu hadzal ilmi, buah dari ilmu ini, ilmu hadis ini, nggih. Ilmu hadis tentang ruqyah ini nggih. Iku ana buah ilmune tentang Rasulullah melihat umat-umat iki nggih. Wa huwa utawi buahe iki ilmu, nggih, ilmu hadis iki iku adamul iktirori nggih. Ora onone tertipu nggih, magrur tertipu nggih. Bil kasrati kelawan jumlah sing akeh. Dadi aja ketipu mbek jumlah sing akeh kan.
Jadi umpama jumlah akeh ya aja bangga aja ketipu dengan jumlah sing akeh. Jadi wong kadang-kadang ketipu nek jumlah akeh kadang-kadang dianggap bener, nek jumlah akeh dhek bangga, nek jumlah akeh malah arogan. Aja ketipu mbek jumlah sing akeh, nek jumlah akeh dianggap bener, mayoritas dianggap bener boten. Wa adami zuhdi lan apa iku tidak berkecil hati nggih fil qillati yang dalam jumlah sing saithik. Umpama sampean jumlahe saithik ra ono bolone lah jangan berkecil hati. Nabi wae gak ndek bolo blas wae gak berkecil hati apalagi kita nggih. Sampean misalnya sak RT gak ono bolone lah gak usah berkecil hati. Meneh mengko sak RT. Nabi ki ndak wae umate kabeh ora oleh bolo blas. Ngono nggih. Jadi sampean wis gak kedosan asal sampean wis berdakwah baik lewat ucapan maupun perbuatan nggih. Perbuatane sampean itu termasuk dakwah nggih. Perbuatan itu termasuk dakwah. Jadi ojo tertipu mbek jumlah sing akeh, mbek ojo berkecil hati dengan jumlah yang sedikit nih. Jadi jumlah sedikitlah tetap semangat nih. As-sadisata asyrata utawi kang nomor 16 ar-rukhsatu fi ruqyati minal aini wal humah nggih. Rukhsah keringanan fi ruqyati yang dalam ruqyah minal aini dari ain wal humah ambekan sengatan binatang berbisa. Jadi memang sejak zaman Nabi itu ruqyah untuk ini memang berlaku nggih, sampai sekarang juga berlaku nggih. Jadi untuk segala penyakit ruqyah itu berlaku sebenarnya nggih. Termasuk kesurupan dan lain sebagainya ruqyah berlaku. Boleh memang meruqyah itu boleh. Tapi sing kurang tawakal itu minta diruqyah. Akhirnya sampean kan bersandar tenan to. Umpama sampean wah iki nek gak dicelukno Mbah Jala cara aku ngono mang lho nggih. Kan berarti sampean bersandare ning nggone Allah berkurang kan ngoten nggih. Wis sampean maca dhewe Al-Fatihah, maca An-Nas Al-Falaq mantep njaluk ning nggone Allah Subhanahu wa taala iku kok sampean tawakale ning nggone Allah Subhanahu wa taala kan. Aja ngandalno wong liya. As-sabi'ata asyrata utawi kang nomor 17 umku ilmi salafi nggih. Dalame ilmu salaf yakni para sahabat. Liqaulihi krana ucapane salaf qad asana manintaha ila masami'a. Walakin kada wa kada nggih. Sungguh telah bagus orang yang berhenti kepada apa yang ia dengar, yakni sesuai ilmunya. Wong sing ngamalno sesuai ilmune iku wis apik. Mulane wong ngamalane kadang beda-beda karena apa ilmunya beda-beda dan itu sudah bagus. Enggak harus sama amalan kadang-kadang karena apa beda ilmune. Sing liyane rong roh, sing liyane wis roh. Dadi amale dhewe-dhewe. Dan misalnya sampean wis roh kok ana wong liya roh, enek ngamalno kok ngono, padahal ana amalan sing luwih apik nang ngene iku gak kena sampean paido, muga ilmune sampai lagi tok kono ngoten maksude nggih. Mulane sahabat iki kan gak di meskipun dia njaluk ruqyah lah karo sahabat liyane, gak apa-apa wis apik sampean nglakoni sesuai ilmune kan ngono nggih. Tapi ana ilmune sing ngene kan ngono. Nah, ikulah apike sahabat Nabi iku dalam ilmune seperti itu. Jadi nuturi wong gak ngono, kurang jos nek ngono kurang ngono. Iki wis apik nglakoni sesuai ilmu nem kan ngono. Nah, ngono. Dadi nek ana wong ngamalno sesuai ilmune ya sudah memang ilmune sakmoten aja mbok nyek, aja mbok paidone sampean pengen ngendari dengan baik-baik kan. Faulima maka diketahui annal hadisa nggih sak temene hadis al awwala kang awal iku la yukhalifu ora menyelisih atsani ing hadis sing nomor 2. Dadi hadis yang pertama yakni bolehnya minta diruqyah nggih, itu tidak menyelisih hadis yang kedua yakni orang yang minta diruqyah itu tidak masuk kategori masuk surga tanpa hisab tanpa adab. Karena apa menunjukkan boleh. Jadi gak berselisih. Cuma sampai nek pengen lebih bertawakal gak usah minta kan. Bukan gak larangan niku. Atsaminata asyrata budu salafi an madhil insani bima laisa fihi. Jauhnya salaf an madhil insani dari pujian manusia bima laisa fihi dengan apa yang tidak mereka miliki, tidak mereka kerjakan apa? Ginane kae yakni ketika apa ditakoki ge bengi sapa sing roh lintang ceblok kan ngono. Sahabat muni aku roh tapi aku gak keadaan salat. Mergo apa umume zaman sahabat ge biyen nek melek bengi iku salat. Nek dhek gak muni ngono mondak dianggap keadaan salat kan. Dhek moh dipuji dengan sesuatu yang tidak dia kerjakan. Mulane termasuk apa iku termasuk Imam Ahmad bin Hambal, termasuk imam-imam apa imam 4 sebagian iku dipuji, nek sing dipuji apa iku selalu salat malam mereka malu.
Karena apa kadang-kadang pujiane wong masyarakat umumnya gak cocok mbek amalane. Kadang-kadang nek muji tokoh iku nek berlebihan, dianggap ahli salat malam terus, padahal kadang-kadang tidak kan ngoten. Ngono iku ulama-ulama ngene kadang-kadang apa kok mempeng salate malam mergo apa dipuji wong salat malam kok gak salat malam kan ngono ngantek ngono. Ya, mulane sahabat Nabi ngono, dadi emoh dipuji karena salat malam karena memang tidak melakukan salat malam kan. Jadi mereka jauh dari harapan dipuji oleh orang lain. Orang ngamalno kok dipuji. Wong ngamalno dipuji wis susah kok. Wong ngamalno dipuji susah. Mulane sampean iki nek muji wong aja ning ngarepe wonge, mergo apa nggarai keikhlasane iso berkurang, iso nyilakakno sing amal. Tapi nek sampean muji di hadapan orang lain, enggak ada masalah wonge gak ngerti aja nek ana wonge mbok puji. Wah, iku malah gak boleh iku. Susah wong dipuji iku. At-tasi'ata asyrota utawi kang nomor 19 qauluhu anta minhum. Qauluhu ucapane Nabi Muhammad anta minhum. Kamu termasuk mereka yakni ning gone Ukasah nggih. Jadi Ukasah, wahai Rasulullah, doakan aku termasuk mereka yakni 70.000 orang yang masuk surga tanpa hisab tanpa adab. Rasulullah jawab anta minhum. Kamu termasuk mereka. Jadi Ukasah itu termasuk 70.000 orang pertama yang masuk surga tanpa hisab tanpa adab. Jadi dia barisan pertama orang yang benar-benar bertauhid, benar-benar bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Oh, wis kentok nas wisane. Matoh Ukasah. Iku alamun min alamin nubuwati, termasuk tanda dari tanda kenabian, yakni Nabi Muhammad ngerti di antara 7.000 sing masuk surga tanpa hisab mau termasuk di antaranya Ukasah. Termasuk tanda kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-isruna utawi kang nomor 20 fadilatu Ukasah, keutamaan Ukasah, yakni Ukasah termasuk mendapatkan keutamaan orang yang bertauhid, yang nomor 1 di dalam bertauhid. Al-hadiyatu wal isrun utawi kang nomor 21 istimalul ma'arid, yakni pengamalan kata sindiran. Jadi pengamalan kata sindiran. Apa kata sindirane, yakni apa kok asana manintaha ila masami'a, wis cukup, wis sudah sangat bagus orang yang apa melakukan amal sesuai ilmunya. Padahal enek sing luwih apik eneh. Kan ngono ya. Padahal enek sing luwih apik eneh, tapi dipuji. Kan iki disindir, hanya sindiran saja ya. Atsaniyatu wal isrun utawi kang nomor 22 husnul khuluqi sallallahu alaihi wasallam nggih. Akhlak baike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa akhlak baike? Yakni jawaban Nabi Muhammad SAW terhadap orang yang meminta setelah Ukasah. Sabare Ukasah kan ana sing minta, Ukasah kan, wahai Rasulullah doakan aku termasuk mereka. Anta minhum, kamu termasuk mereka. Terusan tsumma qama rajulun akhara faqala ud'ullaha ayaj'alani minhum. Wahai Rasulullah doakan aku juga termasuk mereka. Faqala Rasul menjawab sabaqaka biha Ukasah, telah mendahuluimu Ukasah telah mendahuluimu. Iki bukan berarti rajul kedua iki ya, bukan berarti gak masuk 70.000 orang, bukan. Karena apa? Karena seandainya Rasulullah menjawab anta minhum juga, nanti sahabat-sahabat yang lain minta semua. Padahal di antara sahabat semua itu mungkin jadi ada yang tidak masuk. Engko kan konangan sing gak masuk. Nggih. Konangan. Engko akhirnya nek konangan susah kan, Dek. Berarti nek misalnya aku wae Rasulullah ya anta minhum, aku ya anta minhum, aku ya kowe ora kan repot. Nggih ta? Dadi mulane gak kok didarani ora nggih, gak didarani kowe gak masuk ora ngono. Rasulullah menjawab ya apa meng? Sabaqaka biha Ukasah telah mendahulimu untuk menutup pintu liyane ben gak padha njaluk kabeh. Mengko nek padha njaluk kabeh engko sing gak oleh engko yo susah, yo isin kan ngono. Sing gak masuk. Ya ikulah Rasulullah soal adabe Rasulullah ben liyane sing gak masuk kira-kira gak konangan kan. Tapi sing orang kedua insyaallah masuk juga sebenarnya kan ngono. Ya sebenarnya masuk juga, cuma ditutup oleh Rasulullah saya ben liyane gak njaluk. Jadi itu termasuk apa adab-adab di antara pemimpin, adab-adab di antara tokoh, adab-adab di antara orang berdakwah itu harus mengetahui yang didakwahi, harus hati-hati. Nggih kaya mau aja sembarangan
apa ngerusak sesembahan orang lain, ndelok keadaan, sampean dakwah ning desa ndelok keadaan, semuanya itu harus diilmui ya, harus dipelajari sebaik-baiknya. Mulane meskipun seandainya kita mendapatkan 1-2 orang saja, alhamdulillah, karena itu aset yang luar biasa, karena wong nek wis keluar dari kesyirik akbar itu nanti ada harapan masuk surga, dan amalane dia nek sampean dakwah untuk wong siji wae, wong siji mang amalane sampean melok untuk ganjarane nggih. Wallahu taala alam. Semoga dengan ngaji ini kita semakin lembut hatinya nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.